Bapak Camat Sukorejo ugi Bapak Edi Suwito Esos dalah Ki Minto Darsono kula aturi minggah ing pepanggungan nuwun sumangga. Para tamu sinedahan miwah sutresna budaya paraga ringgit sampun kasta dening Ki Dalang Minto Darsono ateges pagelaran ringgit purwa sadalun atas kanthi lampan Cepaka Mulya Pandhawa Nugraha kawiwitan wilujeng kamirsani wilujeng ruwah sadalun atas mangya ayu ayu rahayu sagung dumadi. Rasana kanthi asesantri Jaya Jaya Wijayanti Desa Barorejo Anjayan Bawono Jaya Salamiya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
dinoning pasewakan busana sutra maneka sebagus piteng udyono yang panjang kang sarwa rukma ranggeng manik narawata abro pradhanya sumerat nyaring bejo iwaran wong kang luhung betah loka tegak guling eling salat cat mengko yen wacana kudu manis murid sang seming sasama sama sananing mati sesanti amar sudyana tepi dharma ing reh kautaman sadurunge dumadi jagat raya kang ana bumbung gumelaring alam suwing teng langut datang potepi enam hening neskala nikmating pramudita sinaputing durgama saserben kaningan tinitah proweng kayun urunan buka wiwaraning carita srungging prambita ginumbit langening budaya luhung biar padang ana sanepaning agesang suwuh arep data pitana rahayu sagung dumadi rahayu sagung dawana hanenggih negari pundi to menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darbi nama sedasa muhung ing negara Hastina ya Gajah Kaya ya Liman Benawi ya Guru Canggala pantos yen to Praja Hastina kinarya perwaning carita kawana dumadi saking kula ingkang bebanjaran Jenula sungapaning Tuya Benawi tinampi ombak ing samudra Brahmaya ingkang langut datang to pagun
pegating paningal kapantok ruting cakrawala waneh-waneh cakriking dhisik saweneh kinebing jurang cerung sira karang kinepung susuing bek silawet yang sarang gurun wonten ugi pasisir angker sasana jembar bebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tantuwuh ingkang angrem buyung sinten to jujule ing napa ingkang mengkoni bumi Hastina Tirawasana pilaning dhewe-dhewe yen ketek pragusa buta raksasa dewa wisik pendhita peparat yen ratu nang jejuluk nenggih ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Jaka Pitana Prabu Tripamangsah Prabu Gendari Suta ya Sang Prabu Dresta Rastramaja nujuri sajuga Sang Natamya Snewa keng tinggil binatura kelenggah dampar bento ingkang pinalipit ing kencana Lemek babut permadani senebaran kang sari-sari ginanda tulisah jebat kasturi sinten to ingkang kepareng lenggah jajar kelawan Sang Nata nenggih menika to parampura Hastina Dahyawan Drona ya Resi Kundayana ya Sang Barat Wajrasuta ya Sang Dwijawara dene kang mencorong tejane sasatya dene lintang pandraing nenggih kadang reda Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Sang Prita Putra ya Sang Argasuna ingkang tetela kinarya agul kekuwataning bangsa Hastina jeneng kang kepareng lenggah amariku ngukur kon jembantara wadanane warangkanata Hastina nyatring pasa jenar kekasih Raden Patih Harya Sangkuni ya Sang Arya Soman ya Trikantalpati ya Sang Gendara Desa ya Sang Mahajuling nadyan tawus karaduk yasa parandene kinara patih Hastina Tetra Sang Patih lebda ulah ngamandaka mila boten manah yen to rintun dalu anggun caket lenggahe lawan Sang Buminata dene kang keparang wingking kang rai satring tirta tinalang Raden Kartomanta ngangklongake jonggo niringaken karna jroning cipta muhung antu-antu ijring sabda saking Sang Naramati Hamber hambalat bareng antut dumugi sanjawining tratak rambat kados sekang samya para siba kaya ndoyong-ndoyana pancak sujining alun-alun parandene jroning pasiwakan kidem permanem tarana kang sami abawa sawetawis dangu sanata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono panglocitaning wardaya ingkang dereng kawiyos sing lisan dening utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono
karya khas carayeng sabumi denyo pepanggihan manung suaring jarwi asmoreng tias tatyo Sri Karongron Rarangi kudut monyor Allah cuk grek sing puni iya ana dawuh mapa Kakang Rubayadana apa kaya ngene iki rekasane dadi kawula cilik apa kaya ngene iki rekasane dadi wong cilik bener dinawe salah saya sing pundi maratuba pirang-pirang pasewanan anak Prabu Duryudana mung kendelan wae wis ora metu sapa kang rawuh ana ing pasewakan Negara Ngastina nganti kebatasen nggone padha sapejagong ana pasewakan kang kaya mengkene iki sengkuni kedadiane Pasamuwan Agung Negara Ngastina ki digawa menyang endi monggo sak ngertiku uga dawing para luhur Narendra yen nedeng sewaka kuwi bisa gawe katentreman ora gawe tintrem kang kaya mengkene iki sing ngene. Mengko dhisik Kakang Drona, ya sing kuwi kok piye? Umpamane Kakang Drona paring dawuh kang kaya mengkono kuwi apa wis mbok nawar? Tegese sing kuwi kang ngerteni lelagak kang sarta lagon lagiane anak Prabu Duryudana iki kan mung Kakang Rubayadana saben dina renteng-renteng saben dina runtung-runtung mara coba Kakang penggalian kanthi wening mbok menawa Kakang Rubayadana apa to ngandalare sungkawaning penggalih anak Prabu Duryudana
Senguni aku kelingan. Udakara seminggu kepungkur anak Prabu Duryudana kan tedak marang Sukalima. Tedak marang Sukalima. Paring dawuh. Prapun jenengane iki menggalih jangkaning jagat kang aran Prang Donya kaping 4 Bratayuda Jaya Binangun. Saya limiran pekabaran Pandhawa saben wektu mbiwada utawa misuda marang para putra-putra dianggep nyusun kekuatan kanggo ngadepi jangkaning jagat Bratayuda Jaya Binangun. Lah pungkasane sing pundi? Paring dawuh marang pun kakang Mremban Durna. Naduka menika pujangga Ngastina nggih sesepuhing putra-putra Pandhawa. Kula pasrah bongkan murih sagedipun Bratayuda niku wurung ning kanthi cara saderenging tumapaking Bratayuda menika dumados Pandhawa sampun dumugi ning pejah. Lah niki sing pundi? Gawe monggo kaya mengkono njur kundur marang gawe iki nggih negara Ngastina. Lah ning kene iki pun kakang ulir budi ngempake rasa. Ngono ya kakang, ya kaya ngono kuwi. Dening aku pinarcaya, aku njen nimbali anakku Bratasena. Bratasena tak kersuwan ing Sukalima. Ilalah. Bratasena ki duweni pangarep-arep. Pengen meguru marang pun bapa golek ngelmu sangkan paraning dumadi. Lah, iki kesempatan sing ngene iki kesempatan. Kesempatan piye kakang? Gandeng Bratasena kepengin golek ngelmu sangkan paraning dumadi dadi dalan niku budi daya mrenah mati ning para Pandhawa. Aku saged medharke ngelmu sangkan paraning dumadi. Ning kudu ana syarate. Werkudara tak dawuh ngono. Bratasena saged. Syarate apa kakang? Takon golek kanggo susu nyangin. Ning Gunung Reksamuka. Mengko ning kono kuwi ana buta loro. Sing jaga Reksamuka. Buta loro. Iya. Njur jenenge buta mau. Jenenge buta kuwi mau ora salah. Rok muka karo rok mangkala. Iya dhisik. Wong tuwa ki le dawuh sing cetha. Rok muka apa rok muka? Rok muka. Rok muka ya kakang. Mbah, catet aku rok muka. Iya. Bratasena wigih ringo. Jaluk pamit manapun bapak bablas ning gunung Reksamuka. Bedhok buta loro mau. Monggo ning kono ki nek apa-apa, tak apusi. Nek kono jare ana kayu bungsu sing angin. Monggo buta ki padha ngelih. Buta ki padha golek mamangsan. Pungkasane dadi dedah, dadi panca gagah. Ing antarane Bratasena lan buta loro mau. Monggo pengajap tak loroke sendiri. Banjur aku gumun. Bedaning Bratasena wis ora kena dibendung. Pungkasane buta loro mau tumeke tiwas. Mati. Ilang wujuding buta, bleger sejatine wujud dewa kayangan Bathara Indra karo Bathara Bayu. Dadi Bratasena ora mati, malah diparingi bebungah kang aran Kalpika Gaib Dru Indra. Dadi Kalpika Gaib Dru Indra. Widaya penguasane lamun to nyabrang samudra ora bakal kalem dening larih. Ganeng Gunung Reksamuka ora ana apa-apa Bratasena bali nempuhke marang pun bapa ana ing Sukalima. Karo abangireng ngono. Karo Krenggosan. Kita kudu nesu jae ning are-are. Ya, tak lus-lus lah kuwi. Sabar yo, Nger, sabar. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Iya. Diawet saka ngantenging rasane Bratasena nggone kepengin entuk ngilmu sangkan barang. Nutuh manapun bapa kepiye carane nganggo cara apa bae tetep bakal dilakoni. Tak tuduhke yen kok sejatine
Srana kanggo gayuh ngilmu sangkan marang kejaba kayu gungsu sing angin si ana srana sing angka loro apa kakang takon golek banyu perwita suci ana tenging samudra Minangkabau Bratasena ya saguh lha ya kuwi sing tak gumune ana kono kuwi Werkudara kuwi ora mikir ning diperintah nang ndi wae waton sing mrintahke guru ora bakal nindani saking mantepe Bratasena bali metu ibune Kunti Tani Brata ya Kanjeng Jimat pamit karo sedulur-sedulure ngerti yang sedulure iki jane tak jlomprongake mau padha digandoli ning Bratasena ora mendeng ubaya ora luntur saka Kiguntur sawise pamit Kanjeng Ibu monggo ki mujudake donga sing paling ampuh te wong tuwa wadon gelem dongane marang anake kuwi bakal dijabah karo Gustine mergo ana tetembungane ridho Allah ridho waliden wasutawlah bisutil waliden apa iki ridane Gusti gumantung marang ridane wong tuwa wadon Bratasena bablas njujug ana ing samudra ning teko pinggiring samudra mau Bratasena ki manjek mangu tegese gek nyemplung gek ora gek nyemplung gek ora monggo kowe digegayuhan kok manjek mangu kuwi cok kala mangsa ora kabul ning lek tekad iki bulat kuwi mesti bakal kasundatan sajroning Bratasena meneng jrono swara sing tanpa rupa Werkudara Bratasena kowe lewani aja wedi-wedi wedi aja wani-wani nah wantaking Bratasena disendut tembung kang kaya mengkono dheweke eling lek gurune ki Drona ki ora tau wedi karo sapa-sapa sing tak wedi ki ibuke tatah tok percaya ora mula aku ki brengosku dlaprang ning angger serubuk kok mbok dewar iki ketok mecucu besemut takutku tanpa pepindhan iya banjur sawise krungu tembung kang kaya mengkono Werkudara wis ora sranta jangkah nyemplung ana sajroning samudra nyemplung blung tomong sekolah jangkah meneh panggah sakpara kok jerumen kira jajak-jajak jeru ya sok-sok jenenge segoro kene sing jeru nek sing cetek ora kali nek dhek iki ngumbul Kapika Dru Indra bareng saya menengah ngerti menengah saya nengah kok grenjel apa iki dadi nek wis grenjel iki bayar pira-pira ngono ki aku wis ora enak iki tak gambarke kaya ngono lek ku nyangoni Bratasena kaya ngono iki lek wis petuk grenjel gak aja srata tutupno bablasno hawa Bratasena grenjel mau dicekel nah kok saya gedi bareng apa kuwi ngerti yang tersing digegem ki wujuding ula aran ula Nemburnaya dadi dredah perang antaraning ula Nemburnaya kelawan Bratasena ginubet ing ula ginulung ing alun nganti kentekan daya pengarimbawa nganti ra duwe krekat lan duwe daya ra duwe semangat mewanten ra duwe semangat ya leren dhisik ngrokok ngopi mengko lek 10 tandangi meneh Werkudara ya ngono kuwi bareng wis 10 tenagane sing nguni cinandak kang mustakane taksaka tinuwak kang tutuke karo kuku Campanaka Pancanaka padha sakala Nemburnaya tepekaning tiwas dadi banjir getih dadi kaya segara getih ilaning Nemburnaya sing nguni ana cahya gumana ana bocah bajang nah kok Werkudara malah cethuk guru sejati wong aku ki ora tau cethuk malah Werkudara wis cethuk kaya ngono ki nek nuduhke ngono ikhlasku dadi guru ning Bratasena pekasan aku bisa nuntun Bratasena bisa ku petuk lawan guru sejati monggo dhisik
Maha Prabu Duryudana